kang ngebeki jagat yen mingkup gedene amung sak rica luhuring cukumane isi kawruh dharmaning urip limang perkara yaiku jejering panembah jejering rasa kamanungsan jejering panunggal jejering gotong royong lan netepi jejering adil para dene ora gampang nglakoni kang sinebut panca dharma abot kaya kaya ngopo ingsun bakal netepi dharmaning urip kaya kapan ana satriyaning praja kang bisa ngkoni limang perkara banjur nindakake bebarengan lawan kawedase ambabar rahayuning urip ananging kasihan piye biar enggak sepakat aku percaya Mas samping kanan ing tembe lewat sana ya ana satriya kang bisa mengkoni cukumaning lewatnya kok ngarep dhewe kanthi landesan laku panca dharma lewat kanan muga Gusti kang ngakarya jagat berkahi apa kang dadi gegayuhan ingsun Kurawa penandikan Nata Mandura Prabu Baladewa.
Kalah jagoku. Sawetawis Koko Prabu. Entek, sabare para dewa wis entek. Sabar wis entek. Kurang sabar piye ngadepi kowe iki kurang sabar piye? Kok celaka. Iya. Foto darunanipun dene Paduka. Dumadakan ngamuk punggung menika wonten menapa kulaturi paring dawuh ingkang sareng. Kowe jangan ngenteni apa anu ketok ora ngenteni celaka. Sedaya paring dawuh ingkang trewaca. Kula ing saged nilengaken karena ngangungaken jumlah midhangetaken dawuh Paduka Koko Prabu. Oh, celaka. Ampun ngamuk iki lan kowe. Dosenane mati mulih jangan ngomong carane iki. Ngerti apa ora? Terus boten dosa boten perkara dumadakan Paduka menika. Duka dhateng kula lepat kula menika menapa Koko Prabu. Lupaku nganti kula dewa wis sabar, entek sabarku ngadepi kowe wis entek. Lepat ingkang kostunggal menapa. Lupaku. Kowe ya bojone adikku Sembadra. Nanging kene yo saben-saben iki gawe tangis adikku Sembadra. Ya kuwi kepiye? Oh, inggih. Menawi babagan menika kepareng kula badhe matur wonten ngersa Paduka. Yo, manulu. Reh dene Arjuna menika sampun kinundangaken jagat. Ingkang kedah anggadhahi jiban memayu ayuning awana. Paugeраning para satriya tama menika tansah nengenaken ing pabrayan lajeng ngiringaken kabetahan kulawarga pribadi. Ateges sampun satrepipun menawi kula menika ingin tansah nengenaken dhateng kabetahanipun pabrayan agung Koko Prabu. Wila anu rek koyo wila anu sapus wae. Ngerti prek. Kalau mas aku ora ngerti soal hadel jano kuwi rumah ngene nang bayi aku ngerti kowe ngapus-ngapus kowe ngandhane tarmo ning satriya kudu nenganake marang taman kudu ketopo entek-entekan opo saben-saben kowe lunga minta tamu pamit saben-saben kowe mesti ngendho kuwi lho. Kowe sagon banjur ana pawongan ana satria bapake bapak bupati bapak yo panjenengan Pandhawa yo Janaka ngrantes rasaku mesake adikku Sembadra Mangke rumiyin Koko Prabu. eh Mulai babagan menika naminipun kabegjan. penati menan ngucap lho kabeh Janaka kok yo
pancen bejane wong lanang yo. Nek yo aja ngono kuwi. Wis hati-hati. Aku ora nrimakake yen kowe mangkono. Apa kowe lagi mutan kowe ora eling. Anggomu kepengin jawab harus nggodro iki piye lara-lara iki. Kok biyen wae aku ora maringi pangestu. Nek kok pentekane mangkene. Nanging Koko Prabu badhe kados pundi kula menika tetep badhe manunggal tunggalan kaliyan Rayi Paduka inggih sibune kula Yayi Warasundara. Wah, waktu dina iki kesabarane Baladewa wis tekan. Kula waktu dina iki antarane Janaka lawan Sumbadra bakal tak pegatake. Mergo wong lanang sing kudune dadi pengayomane palestri wong wedok bojo nanging kowe ora bisa. Kula aturi menggalih kanthi permati Koko Prabu awit Arjuna menika tanpa Sumbadra ibaratipun sempal aus sisih kula mboten saged menapa-menapa pramila menika Koko Prabu menawi ngantos Arjuna menika tanpa Sumbadra kula entengaken pecah kula Koko Prabu. Ya rumangsaku rentok Baladewa krungu tembung banjur goblok rasane Baladewa ora malah kepara apa kan dadi karo makan makane Ingin sumangga menawi godhaken Arjuna. dina iki jangan bakal mati Sareh Koko Prabu. Koko Prabu. Sampun ngantos dosa-dosa mangke tidak kesuruh Koko Prabu. Janaka menika lelabetanipun ageng sanget tumrap Paduka Koko Prabu. Monggo kula aturipun menawi badhe menjahi pun Janaka. Janaka menika urun marus nalika Mandura dipun regem dening Kangsa Dewa. Temaksa biyantu kula lan Paduka menjahi Kangsa Dewa. Ingkang kalih Koko Prabu. Menapa Paduka badhe mentala kaliyan kadang Pandhawa menika aslinipun kadang tasih wayahipun Kunti bojo ing Mandura. Dene kepungkasan Koko Prabu, monggo Paduka emut-emut kanthi mrayogi. Dok rikala Paduka tasih timur sesebatan masih Jaladara. Paduka badhe krama kaliyan Kanggo Erawati dipun cidra kaliyan Kalendra Tirta kadasar Kartuyapa. Ingkang saged kuali bandanipun ingkang saged beta wangsul inggih pun Janaka. ae nalike Kangsa Dewa ki mau aku kowe iki melu cawe-cawe gak usah merantasi. Kok meneh sewa telu menika kala wau Kartopiyaka. Kartopiyaka ki matine kok sapa? Kok rasane Jaladara Sinangsa mekaten. Ingkang saged mangsulaken nalika semanten inggih kadang kula Janaka menika pramila. Menawi boten trima, monggo Kanggo Erawati Paduka wangsulaken rumiyin. Mangke kantos dipun mejahi ngaten. Pripun? Janaka Paduka Kanggo Erawati dipun wangsulaken Janaka nalika semanten Pak malah padhe sayembara. Ingkang saged mangsulaken Erawati badhe dipun jodohaken. Terus pundi? Dipun wangsulaken. Janaka para gagal mapano supaya bisa renaki karo Koko Prabu. Pundi sawetara suwene pas yo jae. Ingkang saged milujengaken inggih Janaka. Lah pramila menika menawi
paduka badhe mejahi Janaka dipun wangsulaken Wirawati kangge Sukrono, Wirawati iki sarwane siji-siji sing paling tak tresnani. Ya misal pas solo, misal di rasa gedungel paduka kok malah gedungel gendang dijus Janaka. Apa dipun mejahi Napa tresna Rangani kodo Yai Prabu Bandung kan lewat tingkat nagrek Kamu siji tresna Wirawati. kok paduka malah gedungel piyambak sedang arep dipateni ning Wirawati. Monggo kula suwun. Kula sampun siap menawi badhe dipun jus. Kayak dijus ngono. saya parah di sini kalau Nggih, kok paduka badhe mentolo mejahi Janaka niku kados pundi kok Prabu? Yo. Janaka. aku nek ra Wonten jawaban koko akhirnya Prabu. soal kan soal Pancen hati jamu. Saumpamane ora ono jriteng, ora ono sikilek bocah iki. batang lagi Jrideng ya segan ning aku ngerti lho lambuan kok ora kaya wong kono kae. Akirangan. Ono sapa ono kono. Ati yang mriko, Mandura. si Fatur Komandoro ki aku ora tau Mandoro ki aku ora piye. Ilangke digolekke jodoh Kang Mbok Wirawati kok malah dipateni sing golekke jodoh lho. pas dulu baloknya sing darah ini sih banjir Paduka kula dipun sempat cilipeng kok iki wani nyebut gede. Oh iya melu-melu blak-blak ora kamu aku. Wis ora demong alasan kono dewe Janaka. Boten sida dijus. Gus Wirawati kula beto. Lho. Eta jus. Lah iki pramila menika ngagengaken kesabaran nggih Koko Prabu. Cok mayane nang Lesno. Janaka. Sanes jrideng. Jrideng ya. Kaketen Prabu Dewi. Lho Piye kok ngambil lakon iki mung paleni sempotro nganti talang-talang. Walau Walau dewan bangka Belundung. Sekarang weh aku orang takal kali cawe-cawe orang ini balik dulu Sebelah gua deke andere Mas Arjuna. Arjuna nopon kakak ngono. Yen ora nopon kakak wis kon mati njur piye kowe iki? Kok aja dibaleni njur ngalung jane kepiye to kowe iki? Sumangga menayaken kula dherekaken. Ayo bareng Cinawi, ajarake ketemu